liru iki ngabe ra gelem iki iya ngabe iki lu abang ngabe lho izin bawa apa iki wah iki tali loro kabeh ra gelem bongkar gudang ge bongkar-bongkar kalian ikut. Ini spesialis bongkar gudang nih Mas. Ya, yang mau beli hubungi toko saya. Nanti ke jenenge. Madina. Ini bos dari Ngawi nih bos. Spesialis cari barang-barang cuci gudang dia. Ayo, yang mau pesan bu. Ini Junfa ya. Junfa lawas ya, depan kanvas langsung saja plate besar dilayanin. Koleksi tas Cibau lagi lobi-lobi langganan daerah tuh dia tuh. Oh, yeah, yeah, yeah.